Desso Gerbosari sam Milu Kulon Progo, Teugitel sak menika sampun kawentar minongko punjering budidaya sekar krisan. Usaha menika nate mandek naliko pagebluk COVID-19 Kpengker. Ananging, ing wekdal sak menika kadangdang tani sampun wiwit nindaken budidaya sekar krisan malih. Ananging emanipun, wonten sawetawis pelang ingkang adepi dening kadang tani sekar krisan, Kadossto kirangipun pawitan kangge miwiti usaha menika. Sunggaling perangan engkang betah pawitan ageng inggih damel kupung ingkang sakit nelasaken peyo enggo yutan rupiah. Kawontenan menika ki mangaribawani kadhang tani dereng sakit damel winih piyambak, saengga kedah mundut winih saking lalatan sanes. Kawontenan menika ugi dados pempalang piyambak. Paling utama ingkang dipun uh, adepi para kadhang tani menika inggih menika uh, masalah bibitipun, bibitipun Uh, kadang angsal ingkang saya, kadang buatan saya menikau. Uh, Biasa ini pun ingkang buatan saya pengaruhi wonten ing pertumbuhan ini pun. Pilih manggih uh, pemerintah sakit membantu di madang uh, petani krisan, sehingga ke kejayaan krisan wonten ing tahun saat uh, ini pun saged menikau sakit wangsel kaya wingi ini pun. Ing desa gerbosari Sami Kaluh menika wonten watawis selas kadang tani ingkang nindakaken budidaya sekar kerisan. Stoy asil panen saking desa menika dipun pakenaken wonten ing Kitong Yogyakarta lan sakkiwa tengenipun.